channel. Ah. Oh alah, banyu ra ono pisan. Nang ndi wong iki yo gak ono pelarane wong. Awale ijen yo kok ngene iki. Bingung karepe dhewe. Dek zaman perjuangan jor kelingan anak lanang. Dek zaman perjuangan jor kelingan. Ada oke, kulun. Suarane wong yo. Sapa? Kulo padogel kulo niki kanti. Oh, re, mau bulu ini, mau kono dia memang. Nggih. Amit padogel nggih. Le, lunggumu untuk maju gini lo. Oh nggih Pakde. Awakmu iman kok endi, Di? Kok dungaren memang bengi-bengi rene memang. Ngeten lho padogel, kulo mriki wau enten perlune. Lah niki kulo perlune kajeng enten penting ten jenengan. Iya sadurunge Pak Deyi nakoni awakmu iki lho, Di. Masalah perlumu nang aku iki lho. Tak was-wasno awakmu kok kepinginane ku kok koyo gelisah ngono sih. Kok gelisah terus yo apik ngono capilmu kok koyo arek cilik ngene. Padogel saged mawon. Niki lho goblok kula niku nemu Pakde. Ten ndukur mriku wau. Iya, sakjane awakmu rene mangku ana perlune apa, Di? Ngeten lho padogel. Kula niku benjing boten saged tumut dateng napa griyane Sokran sing wonten hajatan tumpengan niku lho. Karena wonten perlune kula. Terus maksudmu iku gak iso iku lapo? Di. Kula mriki wau Pakde. Sing setunggal iku ngabari mboten saged tumut kenduren. Sing nomor kalih niku kula nyuwun pandungane jenengan. Kula oleh budal benjing niku budal slamet mulih selamat. Ya wis jenengane wong tuwek iki, Di. Ya tak dongakno budal slamet mulih slamet. Waluyo jadi jauh-jauh. Selamat. Nggih ngoten mawon Pakde. Kula nyuwun pandungane sampean. Kula sakniki badhe pamit. Ya wis tak dongakno apa awakmu budal slamet, mulih slamet. Alah. Wong-wong mang wis tak kandhani nek kate bancaan tumpengan. Ngene iki apa? Wong encene kahanan kate ngomong tumpengan ana jajan nek ngene-ngene iki ae. Alah wis engko mbolah gampang kok ditoto encene yo bojo bareng yo gak ono. Ran. Ya, Bek. Sama no Bu, Bek. Kene, Bek, nang jero e, Bek. Nggo jopo panas, rame nang jero ae adem. Wah lare omahe Sokran tambah saya tambah suwe tambah gede tambah api arek iki kerjane apa arek iki. Lho ngene lho kan, nek gak wong tuwek sing ngrekakno kowe iki. Jajan kok mek titik. Sokran. Ini dewangi ini. Belim. Kira-kira menurut sampean lho, iki lho wis cocok kabeh Lim. Aku dhewe ya wis terus terang ngukur kemampuanku ono iki ono jajan pasar iki mang yo ambek sampean tukono. Aku yo ono yo tak sediani bubur iki minangka yo gak akeh, Bek. Yo apa menurut sampean? Walah, yo sak-apik lho Kran, ngene iki awakmu iki ngreka-ngrekano iku padhe ogel. Awakmu kahanane sing kaya ngene ya wis ngreka-ngrekano yo jajan pasar, yo ono bubur, yo direka-rekano sak apik kaya ngene.
Ya wis aku matur suwun nang awakmu Gran. Ya awakmu ku jek eling karo wong sing jek tuwa. Wis tuwa maksudku. Dek, kira-kira sampe lah gak gopo sih. Aku rencanane iki mang lak kate nanggone Pak D Selo. Ya ngandani rek mosok moro-moro dadak tak undang banjaan nang kene. Nek sampean gak gopo ya timbangane sampean niku mule riwa-riwi mang yo mari golek jajan, tuku jajan pasar, baru rene timbange riwa-riwi. Yo sampean nang kene be aja nanti-nanti aku tak nanggone Pak D Selo dhisik. Nek pertanyaanmu gak repot, aku jane ki repot boleh kanthi iki mang Gran. Tapi berhubung apa awakmu wis ngreka-ngrekano kok ngene akeh dinggo pade mogel ya saku ya wis gak repot lah. Nang mosok ngene kok repot. Oh, wong jenenge wong urip kabeh iku ya ana watese wangite. Masih sugih nek kurang syukure ya iso ae dadi melarat. Makane saiki sing penting wong urip iku saling ndongakno. Kaya ana kanca sing wis tilar donya iki perlu didongakno. Muga-muga padang lakune jembar kubure. Iya arek-arek iki kok pirang-pirang dino gak tau rene. Kanthi budal lunga wingi iku pamit aku. Terus kabeh apa dipamit gak ngerti. Padahal iki rencanane iku koyo Sokran iku katene duwe kajat. Semoga-moga engko ana sing rene ngandani. Walah rek panase dina iki mang. Aduh, panase. Pak D, Pak D, Pak D Selo. Lho, kon Gran. Kok dungaren panas-panas rene. Mbok seru-seru titik kurang sik. Nggih Pak D, nggih Pak D. Ngaren kon jamene beduk-beduk rene. Ana apa sih? Nggih niku wau lah ngeten sih Pak D Selo. Kula mriki niku wau lah singkapanane niku lho. Ten kene Pak D Ogel, kula lak badhe. Oh iya. Kula niku badhe syukuran. Ngoten lho. Iya. Kula badhe syukuran niku kan Pak D Ogel pemantu. Lah kula niku nggih jenenge pituwa teng mriki nggih. Kula niku bersyukur ngoten lho. Iya. Nggih. Ya bener, kon duwe apa? Cara masuk ka nagar ya. Wong bancaan iku penting. Padha karo hormat karo wong tuwa. Nggih. Ya. Lah niki kula sawontene mawon. Ya kan. Aku takon yo, kon bancaan niku aja nganti dinanakno. Kon duwe dhuwit ta? Lho lah nggih Pak D. Kula niki minangka mboten duwe dhuwit kathah, kula damel sederhana. Kula tumbasaken jajan pasar dos pundi. Ngene kan yo. Bancaan iku ngono cara hal sing penting. Wong urip iku nek dadi bancaan iku biasane arek iku dadi nesu. Nggih, nek ngoten matur suwun Pak D sampean wenehi masukan niku wau. Intine kula nggih tanglet. Biklim niku wau dateng ten griya kula. Tanglet kanthi kayak menawa jenengan semeret kanthi teng pundi. Ngene kan. Masalah kanthi iku ya. Kapan iku ngomong aku pamit aja Pak D. Kula niki badhe enten penting sing boten saged ditinggal. Lho, nang ndi dikon katene? Akane ngono. Mboten Pak D, kula niku penting. Iku gak ngomong aku mbok perlu napa karo. Sing jelas arek jeneng karo omah. Lah nek bebek muklim iku kepiro takone yo engko tak kandhani. Wong iku gak kenekan, soalnya sayang. Masih kanthi koyo arek blembosi ngono iku. Sayang pol iku ngono. Nggih Pak D, niki kula derek tanglet. Kinten binten sing sae napa? Masalah sing bancaan niku sampun kula sediani jajani. Ngoten lho. Binten sing sae napa menurut jenengan? Ngene nek masalah dino ya
masalah dino itu saya tak hitung ya. Paing pon wakili wage kliwon legi. Paing pon wage kliwon legi. Ya. Lah legi itu berarti dino Senin, Selasa, Rebo, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis. Lah Kemis ini kan tiba engko Jumat lagi. Ya. Mergane pas lagi. Ya pas apik. Tadi kawin dino Jumat lagi ae. Jae itu lari-lari wong Jawa kene kan Jumat lagi. Ya. Nah, iki sing bagus. Waktune niku mantun magrib mawon. Nggih. Lah ngeten Pak De. Niku wau lak kula nek badhe ten ngene Pak De Ogel niku mboten penak sungkan niku lho. Oh iya. Kula nyuwun pitulung kali jenengan ten ngene griyane Pak De Ogel. Pakmu. Nggih, badhe kula sanjangi niku wau pancen benjing niku mantun magrib niku. Kenapa? Ya, nek ngono ngene kan. Saiki budal ya. Waktu ini kan saya lupa. Oh, ngoten nah saniki ya. Langsung nang omah. Oh nggih nggih pun. Nuwun. Pak De Ogel. Nuwun. Monggo. Loh, awakmu sih, loh, ambek sokan. Kok njaluk gunung? Ya kene. Oh, begini. Kok njaluk gunung rek iki, Mang? Ya rene. Loh, begini. Belum saya ulo, ya. Benjane Pak De. Alhamdulillah. Sik ta, iki Mang. Kok njaluk gunung acara opo iki, Mang? Awakmu kan ambek selo rene iki, Mang. Ngene aku iki mang saya tolong iki lanang omahku. Iya. Aku ngandani nek ono kajabe. Nah nek kepin jelas tak ono dhewe. Kaca opo iku, Kan? Dadi ngeten Pak De Ogel, tujuan kula mriki wau kali Pak De Selo. Saderenge kula ten ngene Pak De Selo, pun kula sanjangi badhe ten bancaan ten griya kula. Niku wau kula tujuan kula mriki nyanjani jenengan nggih nek Jumat lagi benjing niku bancaan ten ngene griya kula. Oh, ngono ta. Ana acara opo iki terus oleh rezeki gede ta? Kok awakmu iki jange bancan-bancan bareng kan? Iso awakmu iki. Iya, terus apa? Bancan apa sih? Apa jelasno nang ngene Pak De kene? Lho, lah nggih Pak De Ogel. Kula mboten gadah rezeki sing kathah. Nggih enten kedhi-kedhi ngoten lho. Niat kula badhe mbancaki jenengan sing mantuk 10 tahun mboten ten griya ngoten lho. Ya napa Pak De Selo? Kula bingung jelasaken ngeten iki. Ngene Gel ya, lebih jelasnya ngene lho. Arek iki dari awal iku wis ngomong aku nek turun gunung mene-mene Pak De Selo, kula badhe bancak Pak De Ogel. Pokok saentene lho. Lah kon di dhuwit nggih kula usahaken Pak De. Ngono arek ngomong ngono. Le, iki mang lho awakmu rene iki mang lho. Sampai program tak pas ngono kok lucu. Tapi ilmu lho tadi lucu dia. Blangkon iki rek. Iki ngono blangkon iku adate wong Jawa. Ya, nek biyen iku dalang. Jare dalang iku udal-udal. Oh iya. Ya siji karo ambek goblokmu lah. Iya, iki hitungane oleh toko turun gunung toko iku lho. Dadi kan iki mang dinone kan rencana meneh ya. Nggih, Meneh kan cuma lagi. nggih. Terus jam piro? Ngeten Pak De Ogel ya. Bancaan niku benjing Kemis Jumat lagi lah ngoten Pak De. Waktu nih mantun magrib jenengan kali Pak De Ogel kula undang ten griya kula bancaan mantun magrib benjing Jumat lagi ngoten lho. Kira-kira ya apa? Ya iso ae. Aku ditisakno. Iya iso jenengan kene ku wong apa iku wong tuwa iku wis kudune iso nglakapi sing nom-nom ya apa kepingine ane ya. Loh, ya lah ngono ah. Ya aku lho, aku merasa bersyukur ya. Arek iki lho sampe ngenang-ngenangno. Iya. Iku mang kon iku mang yo. Ono lim. Ya, ono lim bareng sampe lim ngewangi. Iya. Soale bojone mbok metu nang ndi. Ya, aja lali temen dino semua lagi menit jam
Mari maghrib. Nggih, mangke magrib kula undang pun sak sederhana mungkin mawon Pakde. Ya kan, meneh tak apa upayano? Apa iso apa iku tekon nang ngene kono. Nggih. Ya wis sak ngono. Ya lah. Ya matur nuwun. Lari nggih. Nggih, semalaki. Nggih, pun. Assalamualaikum. Salam. Belum. Nuwun. Belum. Nggih, monggo. Monggo Pakde. Oke, Pakde. Monggo, monggo pinara. Monggo. Monggo. Monggo pinara Pakde. Monggo pinara. Kamu curang kan? Nggih. Niku lho napa? Ojo kula lah pamit ten pundi ngoten-ngoten kolone enten acara. Mau ngono ah. Nggih. Niki ngene nggih ngantos Belim kali Bibi wae lho. Oh, iya. Ngoten lho nggih ya. Ya wis. Santenan iki. Nggih, nggih Pakde. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ran. Sokan. Sokan. Nggih, Be, monggo Be. Monggo, monggo pinara Be, monggo. Monggo pergi. Iya, lim. Lim kan ada aja lim. Terus kowe iki wong senengane ngomong ae. Lah iki sapa iki? Ya iki anakku Sing nomor piro? ngomong situ tok sih. Oh. Wah, aku ya bojoku situ, anakku ya situ. Gini Gini. gini. Salaman kok bae wis tak Ya salam baik. Salaman sih, baik. Di sekolah kelas piro iki? Iki cek kelas SMA. No. Iki orang dia di sekolah gitu. Ya iso lah, ora jos e. Itu tak lagi. Wes 10 tahun udah ketemu. Oh, tak boto orang entek kok piye apa? Gak apa-apa ke, kita syukur ya ke. Baru kita mengganti, apa kamu tambah landung. Alhamdulillah, usah sebagai ditinggal dulu iki, ya sono kemajuan. Iya. Wong masa wong itu terus sekarang kemajuan. Masih iki yo ngono, biyen koyo ngono saiki dadi koyo. Wis kok kaya kok ditunggu lah, kene wis tak wong tuwa ya apa sih. Lem, kok saiki koyo brok banget. Balung Aku jane kok tak ikuti melok ngejim iku lho. Wah, tapi aku iki yo, ya apa sih kok melok ngejim ceki disenengi wong lanang maneh. Aku tuh trauma, menikah lagi di trauma, menikah lagi. awakmu ora tak ngejim. Lagi. Ora ngejim kakekmu ngene lho. Apa iki? Ya tak kono iki. Apa Lem. ngene iki apa? Masalahnya orang iki ngejim karo ngejim itu olahraga action ini iki olahraga ini ora sampeyan iku. Olahraga itu sing jaman saiki. Gak ngene iki opo? menang kok kowe ora cilik apa Ngawur. Niki bancaane nggih sak wontene mawon nggih. Ya wis sak. Ya kan gak apa-apa kan. Iya nggih. Iki sak wontene mawon nggih entene bubur kali jajan pasar. Nggih sederhana sing penting kula niku saged enten rasa syukur ten ngene Pak Diogel pun mantuk sampun 10 tahun. Sareng boten griya. Sing penting ngene lho, Kran. Sing penting ku bacaan gak didelok api larang murai, tapi didelok sing penting ikhlas. Nggih. Ya, benak ikhlas e. Nggih, ngoten niki kula bancaan niki kula pasrahaken mawon ten kene jenengan Pak Diogel. iya Niki minangka kajate nggih syukuran jenengan pun mantuk ngoten kula pasrahaken jenengan damel tungane niki. Ya wis kabeh iki padha wening ya. Nggih. Ayo fokus nang gone bancaan iki. Nggih. Nyukuri sopran iso mujudno bancaan dina Kamis Jumat iki.
ya. Nggih. Saiki tak mulai tak dongani kabeh sing fokus kek iso dijabahi ambek sing kuwasa. Bumi, muga angkasa, muga sokran sak keluarga iki kabeh iso dadi tentrem kerto raharja. Ya iso lancar sak sandang pangane. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Pun monggo dibuka niki. Nggih, saya. Monggo. Gini. Monggo. Nggih. Ya. Ini Dok, Iki jajane sederhana mawon nggih. Ngapunten mboten saged